Nduk, ayo mbacutke lakon, Nduk. Ayo, Mak. Kuku sing dupa kumelon ngening kentiasa ngapake kawengku sagung jajahan Om Sang Patih Harya Suman angawe para prawadya sabrang lan sata Kurawa candrane gawe pepalang. Ayo ngger para sata Kurawa. Hehehe. Ora ana jamake omah rek. Omah kobong dadi duit wong. Kabeh para wadya mundi dawuh njeng sinuwun Prabu Duryudana. Dina iki uga kowe kabeh budhal mateni Begawan Kresna Malang Dewa. Yen kowe wis ketemu dipateni. Wah, man dados niki mengke ajeng mateni wong proyeke. Bener Dursasana. Mula krik lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong budhal dina iki. Ngestaken dawuh, mon.
Wong Astina. Wong Astina. Kula. Prasta Hindu joget Jawa Timuran ngremo. Senggak ana. Oke. Ndika. Oh.
Yo mas, sindene mbak. Tengarane ngajurit komak guru gongso tetekadya butula wong ngaglah tengah dalan Sentyaki iya urung kira mripatmu Surtayu yo ana wigati apa teko aning padepokan kene. Ayo Begawan Kresna Malang Dewa pasrahno kelawan aku bakal tok apake kon nyembah dramaanku yen wis tak bondo tak pateni langkalno bangkeku dhisik weh ladalah ngece kondange Surtayu tangan tengen mlebu rumah sakit tangan kiwa mlebu kuburan cangkemu waya
srepek unjul, urung tau eneng sing ngenggo. Loh. Ah. Oh. Weh. Oh. Weh. Loh, kurang ajar kowe sendiri. Oh. Wait. Out. Wait. Eight. Ah. Oh. Why? Oh. Ah. Out. Waduh. Out. Awas. What? Eh. Wait. Wait. Wah, ya mencolot meneh. Oh. Eh. Oh. Eh. Awat. Good. Ot. Waya. Ot. Waya. Tepuk tangannya mana Pak Bro? Si. Loh. Eh. Oh. Eh. Waya. Waya. What? Eh. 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 Sampluk godo pecah sirahmu. Ot. Ot. Eh, ot. Wait. Kurang ajar endo we. Oi. Eh. Eh. Wah, padha godone. Yo. Oh. Sweet. Good. Good. Awas. Eh. Iya. Good. Awas pedang gue lah. Iya. Good. Waduh yo. Aduh. What? Oi.
musuhku ndi? Wah iya. Woi. Wah, Anoman si ketek putih. Ayo mati dening tangan. Wah iya. Waduh. Hei. Hoi. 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 Wah. Kurang ajar. Iya. Hei. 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 Weh, kurang ajar iki. Loh. Hei. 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 Hei ya. Hei, hei. Wih. Angel ngene iki. Weh ya, weh ya. Weh ya, weh ya. Wah ya. Woi. Woi, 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 woi. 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 Woi, woi. Woi, woi. Woi ya. Wah. Woi. Anoman. Wah, Melayu. Wait. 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 Ayo, wait. Wait ya. Wait. Wait. Oh iya. Wait. Wait. Wah, ya mati gue. Dikatok-katoke. Gen Pak Jiman seneng sok nanggap aku genti. Weh. Woi. Woi. Wah. Loh. Wih, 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 wih. Wah, sing ngendang nganti ketipu lho kowe. Wih, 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 wih. Wih, wih. Awas mati kowe. Wih. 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 Piye yen ngene iki? Hei. Oh. Wait. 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 Oh iya. Wait. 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 Burung. Wah. Gendiran man. Wah iya. Durmagati kowe ning ndi le? Ten mriki le. Durmagati, nggih, sekedap. Ning ndi Durmagatine? Hei. Ayo Sata Kurawa padha maju kabeh. Iki wangune Anoman bakal nyikem awake. Ki Pak Anom ini. Ayo, Durmagati, umuo.
iki Anoman bakal mateni kowe. Krocok gamana 1000, 2000, 3000 aku wani karo kowe. Weh ya jaya Anoman iki. Kowe mateni. Weh. Wajoyang mati aku. Wajoyang. Wajoyang. Ayo, mat. Waya, ayo, ayo, waya, sak jelas-jelas, waya, iya, waya, jikok gaman meneh. Linggo, menang. Aku pati kok dikepruk-kepruki. Nyidam apa ini? Anoman! Aku meluncur! Anoman! Ayah! Mutiara we. Wayo! Waya! Waduh! Dormokati! Dormokati! Oh lale. Oh no. Kurang ajar ya. Oh. Ayo anak-anak Pandhawa Prastaindu tanding ana Gatotkaca tandang ana Prastaindu lakon mati gibeng dadi 1000 batangmu. Bab Mas nggo suling Sunda. Gatotkaca. Iya, Prastaindu. Gatotkaca anake
Brata Warsena ngawur gaglak pedhot gulumu. Oh! Maju, maju. Ayo, ayo. Ayo. Maju. Oh, yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Gong Cinone. Ranjap panah, panah, panah. Ayo prajurit, prajurit kemana? Panah, panah, panah.
Sigra bala kang tumingal acampo sami wangadalil redadit wileting kondo kong mangun sang niti latinya ngedali muus Paman Patih Arya Sengguni kula wonten timbang ngadawu pripun Paman Patih ketingalipun punika sampun cemondhok cantrik-cantrikipun Begawan Kresna Malang Dewa wah adalah kepareng semingkir kula ingkang badhean rajang rasak dateng barisane mengsah nyumanggaken leng-lenging driya mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin Setyaki kula Tedhaka Prabu ngerti aku ingkang tumeka kene ngertos namung janur gunung kadingaren ingkang ndherekaken kok Kurawa. Kowe ora perlu takon kabeh kuwi ana panguwasan Ratu Ndarawati, kowe rak mung adikku. Kowe mung adikku yen ngakoni senopati abdining Ratu Ndarawati, kowe duwe derajat karo pangkat ki sing ngangkat aku. Inggih. Kowe ana kene nyantrik karo Begawan Kresna Malang Dewa. Inggih. Mung cantrik kok ngeyel. Ayo, minggir. Minggir. Lampun kowe wani ngadepi karo aku padha karo kowe ngadepi Ratu Gustimu. Nyuwun pangapunten kok ora, Bro. Sungkem kula sinuwun. Pangapunten sinuwun. Bekti Kulawa. Gatotkaca anakku ya wis tak tampa. Tetuka Wonten dawuh Kurawa mrene sing nggawa aku. Kurawa mrene nderek aku. Yen arep wani karo Kurawa, nyingkirke Kurawa padha karo wani kula Kang Mandrawati. Sewelepati nyuwun pangapunten wonten wantun. Minggir. Ih. Ora ngono kok jenenge Kresna Malang Dewa kok banget le. Ngambara ngantariksa Kuncara Jayeng Bawana ki jane pendhitane kaya ngapa dapure. Begawan Kresna Malang Dewa. Aja kaget Prabu Kresna sing prapta.
tansah marpa moring sukma seminuk moyo winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Hong wilahing mangarcana Mesidis karing buwana langgeng iki ana Nalendra kang mrapta sapa jejulukmu Sang Prabu waladalah cetha mamak mripatmu ora weruh nyawang kulawan blegering sapa kang prapta ana ngarepmu menawa takon marang aku Nalendra Ndrawati jenengku Prabu Kresna kowe sapa takon marang aku jenengku Begawan Kresna Malang Dewa waladalah kowe mung numpak mukti kowe golek mulya ning ancik-ancik nunggak semi jenengmu marang aku wanuh wani ngembari karo aku waladalah sepira kang dadi kadigdayan lan kawaskitanmu Begawan Kresna Malang Dewa lho Sang Prabu Kresna semune runtik lamun aku peparan Begawan Kresna Malang Dewa rugi apa badhe apa luputku manggon nggon apa cetha lamun ora ngerti marang luputmu ora noleh marang githokmu kowe luput tumrap Ratu Ndrawati kowe mapan ana madyaning pertapan Nguntara Bawana kuwi padha karo ngembari marang panguwasaning Ratu Ndrawati ngembari kelawan Wisnu Wisnu kuwi sapa? Lah, cetha lamun kowe ora ngerti marang Ratu Ndrawati. Nalendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titis Wisnu ngerti sadurung winarah. Mula aku nyumurupi marang legat ing atimu. Kresna Malang Dewa. Yen ngono ngerti. Wisnu ngerti sadurung winarah. Ing atase Wisnu ngerti sadurung winarah. Gene ya mertamu mapan ana madyaning pertapan Nguntara Bawana kok banget doh nyang tata krama lho ngarani aku adoh marang tata krama jebul kowe sing ora noleh marang githokmu ing atase madhep pandhita kok tak sawisih suwung lan kothong sing dadi kawruhmu Kresna Malang Dewa Prabu Kresna apa aja demen dak sia marang ngilmuning liyan aja demen dak sia marang kawruhing liyan aja demen dak sia nutuh marang ing liyan wis ana pitungkas kang becik banget tinroda dening kabeh sipating titah pujangkara lampun sugih ngilmu melu kaya dening ngilmuning pari ngilmuning pari sugih kawruh sugih ngilmu ora bakal ndangak nanging saya ndingkluk sabab ing kono ngatonake lamun bobot isine saya manglung saya akeh kang dadi kawruh ngilmune waladalah apa pantes sinobot dening Ratu Ndrawati mbok menawa aku bisa mapaki aja gelo rasane atimu waladalah bagus yen ngono aku takon wangsulana takon apa sing diarani roh lan ana ngendi dununging roh lamun kowe ngerti jejering marang roh Prabu Kresna jero banget pitakonmu ning mbok menawa aku bisa mapaki lan bisa mangsuli sepisan maneh aku nyuwun ngapura yen ana kleruku lan ana kuciwane ngaturku mara diake sebutno roh kuwi tegese apa lan ngerti ana ngendi sejatine mapaning roh lan ing kono ana pirang roh ladalah sumurupa Prabu Kresna apa kang diarani roh roh iku tegese nyawa nyawa kuwi uriping menungsa ingkang sinambungan dening gaibing dat ingkang wis diparingake dening alam saisine tegese roh jasmani tegese ya kuwi nyawaning badan iku wayanganing nyawa ingkang anguripake marang sarandening jasad ngibarate roh kewani tegese kaumpamake nyawa kang anguripi marang satu kewan ora beda marang nyawa sipating titah pujangkara ya manungsa kuwi roh jasmani ingkang kaping pindho diarani roh nabati tegese apa sumurupa Prabu Kresna roh nabati tegese nyawaning tumuwuh utawa nyawaning tetuwuhan utawa wit-witan
iku wewayanganing nyawa ingkang anuwake ulu kuku sapanunggalane tumanem dadi uriping budi. Kuwi ingkang diarani roh nabati. Kaping 3 diarani yaiku roh nafsani. Tegese apa? Tegese roh nafsani yaiku nyawaning nafsu, wewayanganing nyawa ingkang nguripake marang hawaning nafsu. Kaping 4 wujude roh rahmani. Tegese apa? Roh rahmani tegese nyawaning kang sifat murah diarani roh rabani tegese nyawaning pangeran iku wewayanganing nyawa ingkang angguripake marang kahananing rasa. Wah, adalah. Ingkang kaping 5 diarani roh rohani. Mengko karep lan teges apa? Tegese roh rohani tegese nyawaning suksma iku wewayanganing nyawa ingkang angguripake marang warananing sukma. Kaping 6 sinebut roh yaiku roh nurani. Werdine apa? Tegese nyawaning cahya iku wewayanganing nyawa ingkang angguripake marang wahananing cahya. Ingkang wekasan sinebut apa? Yaiku ingkang wekasan roh idrafi tegese nyawa ingkang wening. Mengko karep apa? Mengko karep nyawa kang wening iku diarani Roh Kudus, tegese nyawa ingkang suci, iya wewayanganing nyawa ingkang anguripi marang ananing atma. Mula Prabu Kresna sumurupa mungguh gerbane kabeh iku kasebut nama Roh Sulullah, tegese nyawaning Allah. Dene terange wewayanganing roh iku menawa karujukake karo wasiate ingkang sinuwun Sultan Agung nalika mapan oning musawarata ngilmu kadhawake marang Kiai Pangulu Ahmad Kategan ingkang mengkene pangandikane nek ora kleru sejatine roh kuwi sawiji minangka kahananing rasa binasake nyawa utawa jiwa kasebut aran sukma paran prabedane padha amawa tandha suwang-suwang. Tandane apa? Ingkang sepisan tandaning roh iku anganake getih. Ingkang kaping pindho tandaning nyawa anganake keketek. Ingkang 3 tandaning jiwa anganake napas. Ingkang kaping 4 kaping 4 yaiku tandaning sukma anganake mangrasaning jasad. Iya apa ora? Wah, adalah. Ampuh lan wasis waskita. Genti kowe takono marang aku. Oh, lah iki mumpung ketemu klan Ratu Ndrawati titis pekulun Bathara Wisnu mesti buntas ing kawruh lan ilmu. Aku arep takon, sukma iku pepangkatane ana pira? Piye? Sukma utawa nyawa kuwi pepangkatane ana pira? Dalah dalah. Lah kok epeh men pitakonmu? Lamun kowe takon marang apa pengating sukma kuwi saka pangrasaku ora ana. Oh, lah. Ing atase wong urip kok ora duwe tataraning sukma, besok yen mati banjur nyang ndi playumu Kresna? Wong arep mati wae kok tak takon playune. Ya sakarepe. Oh. Jebul mung semono cetheke ilmumu Wisnu. Apa kowe ngerti? Babar pisan tak babarake lamun to durung dunung. Ananging sukma kuwi ana pepangkatane dadi uga 7 perkara. Wah, umuk siji wae ora kok 7. Mula tak babarake pisan. Sukma tatarane dadi 7 pepangkatan utawa 7 warna, sawiji-wijine siji patemoning jasad lan napas. Kuwi uga diarani sukma. Patemoning jasad lan napas iku den arani sukma wahya, tegese sukma ingkang lair. Ingkang kaping pindho patemoning napas lan budi iku den arani sukma diatmika, tegese sukma batin. Ingkang kaping 3 yaiku diarani patemoning budi lan napas iku den arani sukma lana, tegese sukma ingkang tetep. Ingkang kaping 4 patemoning nafsu kelawan nyawa iku den harani sukma mulya, tegese sukma ingkang mulus tanpa ciri. Kaping 5 yaiku wujuding patemoning nyawa kelawan rasa iku den harani sukma sejati, ya sukma jati tegese sukma kang nyata, den arani maneh sukma rasa tegese sukma rasa.
Ingkang kaping 6 yaiku patemoning rasa kelawan cahya iku den arani sukma wisesa, tegese sukma wenang. Ingkang wekasan yaiku patemoning cahya lan urip den arani sukma kawekas, tegese sukma ingkang pungkasan. Mula Prabu Kresna patemoning sukma kabeh iku mau dadi sukma adi luwih, tegese sukma utama yen kumpul dadi retna inten jumanten. Iku ibarate kaya dene martabat lan wah yang hidayat campur dadi sasra ludira. Iku ibarate martabat wahdat sampurna dadi setya ludira. Iku ibarate martabat ahkadiyat waluya dadi manik maya gumilang tanpa wayangan, tegese bali dadi jating nukat gaib mulih marang asaling abadi, yaiku bali marang mulanira kuwi wujuding pepangkataning sukma. Wah, dalan. Wah, duh. Ngendendelke dhewe wasita. Aja muk, aja sombong. Kowe takon, kowe ora bisa ngerti malah tak babarke, mula ngerti ya Titis Wisnu. Sepisan maneh aku takon. Apa gamane Kresna kuwi ana pira? Wah, dalah. Enteng men pitakonmu. Langsung ana Titis ana pira? Ana 2. Apa wujude? Kembang Wijaya Mulya kelawan senjata cakra. Lah saiki aku siji wae aku pengen ngerti. Senjata cakra kuwi kaya ngapa? Piye? Senjata cakra kuwi kaya apa? Oh. Kowe ora ngerti senjata cakra. Nek kowe kepengin ngerti senjata cakra. Gampang. Iki senjata cakra. Iki apa? Apa matamu ora ngerti senjata cakra ngono kok? Kresna Malang Dewa kok diweruhi cakra. Sanadyan to aku ora ngerti cakra ning saka pangarsaku cakra ki ora kaya mengkene iki. Ya kaya ngene iki, mbok coba tak sawangi. Lho. Wo, lah cakra ki iki to. Apik temen cakra iki. Mara coba maju wae. Iki cakramu. Iya, nyoh tampanana. Loh! Ora pantes dadi Titis Wisnu. Ora pantes dadi Ratu Ndwarawati. Iya, tak ngon nganti tekan purna lan pungkasan lakon iki. Tak enteni sapa sejatine kowe. Wah, dalah. Pripun sinuwun? Paman Senguni? Sampun pinanggih kaliyan Kresna Malang Dewa menapa dereng? Sampun, Paman. Ketingalipun kados pundi? Piyambakipun ajrih ngadepi dhateng kula. Ajrih pripun? Tinggal glanggang colong playu tanding Ratu Ndwarawati. Pendhita ya telek. Ora sumbut karo jenenge. Lah nggih. Ora cocok lawan kondange jebolan krodane apa-apa. Tujune kok senjata cakra lho tak tapake Paman Senguni. Mila menika. Lajeng kersanipun menawi tanding Kresna Malang Dewa sampun boten kuwawa mengsah dhateng kula. Lajeng kersanipun kula tetep badhe dhateng Ngamarta. Ngamarta punta dewa sakadang dadi restaning Ratu Ndwarawati. Lah niku sing paling penting. Niku sing paling baku. Menawi Kresna Malang Dewa wis tinggal gang-gang colong mlayu wedi Ratu Ndwarawati. Nah, kantun Pandhawa ten Ngamarta digugup dibanda ilang Bratayuda Ngastina Jaya.
Ingkang legya manggon yoga semedi wahananing wanut ya ingkang gentur manggon yoga brata sampun sawetawis nggih tansah mangsah semedi mesu brata angulur budi dasare trah pitaradya sanadyan to mijil wanita nanging hambeking wanita kang utama luru marang garwanira ingkang sampun sawetawis mental sing kasatriyan Madukara. Mangkono seka nggenya mangsa Swedi Sang Kusumaya Dewa Sembadra. Rawuhnya Sang Resikane Kaputra nggigah kalih Manguntapa. Sang saya dalu arara sapyor lintang kumedhap Tisti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karyaning budyanira sang dwicara mrengeng pindha lir swaraning madu pranta manungsung rinding kembang pukulun narada gawe kaget marang titahakut jangkamu aku Sembadra kang lagi manggon semedi girugah dening pukulun narada Perkinjang pak pong warodayang tiwul kali judeng idul nglihutul kater sapa kang gawe kulup ora Sembadra aja kaget ulun ingkang gugah marang nggon kita Manguntapa apa sejatine kita gayuh sabab us kabeh sinubagya dening para dewa lan kira dret marang jangkaning jagat kok ijik ana kekuranganmu Sembadra pukulun aja kleru tampa nggonku masuh budi mangsah yoga semedi ora sah perlu aku matur kang maneka warna pukulun narada jetine ngenti lan weninga apa kang kinayuh dening Wara Sembadra adalah Sembadra ulun pancen kinaryan narbuka pangandikan ulun marang jeneng kita lampun kita manggon yoga semedi haning madyaning sukune arga ora yen mung kepengin nganggo padi marang garwanira ingkang wektu dene iki mesat sangka madyaning kasatriyaning Madukara. Lan sumurpa Sembadra ingkang ngraka ya Harjuna wektu iki mesat sangka madyaning kasatriyan Madukara lagi gentur mangun teteki mangun budi masuh marang kautamaning jiwa. Golek nugraning jagat ingkang sebut wahyu sejati. Pukulun gedhe banget sing dadi gegayuhane Pangeran Harjuna. Mula raneh lan ora mokal sak jiwa kang wis manjing dadi siji ing antaraning Sembadra kelawan Pangeran Harjuna. Gegayuhan agung aku kepengin nyengkuyung marang garwa
supaya bisa tulus lan lolos anggone anggayuh marang Nugroho mau. Pukulun aku wis sumpah batinku. Aku gelem bali ana madyaning kasatriyaning Madukara rampun wis sarimbit marang Pangeran Arjuna kang wis anggadhuh wujuding kanugrahaning jagat wahyu sejati. Pukulun. Miat langaning kalang yuwana gelar pandamun jarang tinon lir kekonang surem sorote tanpa adang kasorot lan pajaring adalah tujune kok aku isih waskita. Nah, mburi iki ora urung saya merem. Sembadra kula wonten dawuh. Yen panjenengan ulun bakal sembada. Ngelolos marang apa dadi panjenengan kita ning ana syarate. Kados pundi Pukulun? Apa gelem lamun ulun ganteni busana kanggo nyekake marang nugraning garwa kita? Aku amung manut marang sabdaning Pularada. Ayo tak dandani dina iki. Sikrapala kang tuminggal campuh samya ngadali lir dadit wileting gondo gung mangun sang nitih lathinya ngedali muwus. Sembadra Pukulun Narada apa? Wes ulun ganteni busana. Banjur aku disalini busana sipating kakung. Kuwi aja jeneng Sembadra. Jenengku sapa? Bambang Kiratadewa. Ngaturi panuwun aku wis pinaringan jeneng. Ya. Iki garwamu bakal gedhe pepalange. Gedhe pepalange mulai ingkang saka iku aja nganti kowe ninggal marang kawicaksan sebab iki ana kahanan ingkang banget anyolowadi. Terus piye? Lamun ketemu kelawan Janaka kowe bloko. Lamun jenengmu Bambang Kiratadewa. Marga Janaka nampa wahyu, godane gedhe, ora bisa nyingkirake manggoda marga ora ana kang bisa nyingkirake kajaba kowe Bambang Kiratadewa. Ya tak estoke dawuh, bakal ketemu kelawan garwamu.